Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kok kangkang lek jawab salam kados krupuk ingkang mlempem merah karo-karuan. Kula ulangi malih nggih. Sapa wae ingkang purun jawab salam nganti tenanan kula dongaake mugi-mugi angsal rejeki ingkang mapan lan dados lelaki ingkang tampan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bini'amil katsiran dhahiran wa batinan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nuril qulub wa syafi'id dunub wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shalla 'alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asran amma ba'd. Hadratal kurama dumateng para alim wal ulama, para bapak yai saha ibu nyai ingkang sami-sami kita taati ugi kita ta'zimi. Boten kasupen dumateng segenap para dewan juri ingkang sampun nata lan niti mulai dek wingi ngantos sakniki lan insyaallah keparingan syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Para santri ingkang kula hormati ugi kula tresnani. Monggo sakderenge dipun mulai kita sami-sami anggenipun nyuwun donga marang Pangeran. Mugi-mugi majelis punika dados majelis ingkang dipun rawuhi para malaikat, dipun sirami rahmat lan dipun catat minangkani ahli sholawat. Allahumma. Para santri kedap malih kita sedaya niki bakale mlebet teng wulan enggal. Wulan napa? Wulan Sya'ban. Wulan ingkang mapan kebak ganjaran lan cocok damel ngatahaken maoso lawat sallu ala Nabi Muhammad. Lah keranten napa ta wulan Sya'ban niku cocok damel ngatahaken maoso lawat? Keranten wulan Sya'ban niku dipun terangaken mbok bilih wulan Sya'ban niku wulanipun Kanjeng Nabi. Keranten Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuhi datang kitab hadis nabawi ingkang muninipun mekaten. Rajabu syahrullahi wa sya'banu syahri wa ramadhanu syahru ummati. Ingkang artosipun Rajab niku wulanipun Gusti Allah, Sya'ban niku wulanku tegese wulanipun Kanjeng Nabi, lan Ramadan niku wulanipun umatku. Lah keren tentang mriku wulan Sya'ban dados wulanipun Kanjeng Nabi, mongko sangat cocok damel kula lan panjenengan sami kedah ngatahaken maoso sholawat sallu ala Nabi Muhammad. Magayutan kalian sholawat. Sholawat niku punapa to Kang? Sholawat inggih punika amalan ingkang murah ananging ganjarane paling kathah. Ora butuh modal akeh, tenaga akeh, ananging dados rejeki ingkang kathah lan turah-turah. Ora mung amalan sunnah biasa ananging perintah saka Allahu Ta'ala ingkang nglampahi ora mung awake ananging nggih Gusti Allah lan para malaikate. Keranten Gusti Allah sampun ngendikan datang Quran surat Al-Ahzab ayat 56 ingkang muninipun mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ingkang artosipun sak temene Gusti Allah lan para malaikate padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. He wong-wong mukmin, he para santri, maca selawat sira kabeh dhateng Kanjeng Nabi Muhammad lan aturana salam kanthi sejatine salam.
Saking ayat menika para hadirin sampun jelas lan cetha lan valid. Mbok pilih napa? Mbok pilih Gusti Allah wae ingkang sugih tur ingkang gadahi alam semesta niki lan para malaikat ingkang taat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Mosok toh awake dhewe sing tasik butuh apa wae jaluk rena-rene ora tau maca selawat. Nauzubillahi min dzalik. Padahal nggih Kang, selawat inggih punika bukti tresnane para umat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Wong lek tresno karo sapa wae mesti nyebut asmane. Wong lek tresno ora tau nyebut asmane niku arane arane napa Kang? Arane PHP. Sakit napa mboten PHP? Sakit. Hadirin rahimana wa iyyakumullah. Bicara kalian solawat. Solawat gadahi pinten-pinten hikmah lan pinten-pinten manfaat lah napa mawon setunggal. Sinten-sinten tiyang ingkang purun maos solawat datang Kanjeng Nabi Muhammad ananging sepisan wae. Wis ora usah akeh-akeh, mongko Gusti Allah bakal maringi piyambake nika wau 10 kaping ganjaran. Keranten wonten hadis ingkang dipun terangaken man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asron. Ulangi malih, man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asron. Sapa wonge ingkang purun maos selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad ananging sepisan wae, mongko Gusti Allah bakal maringi 10 kaping ganjaran. Ingkang nomor kalih napa? Ingkang nomor kalih sinten-sinten ingkang purun maos selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad bakale dipun tampi sekabehane donga. Keranten wonten keterangan datang kitab Tanbihul Ghafilin anggitanipun Syekh Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi ingkang muninipun mekaten, innad du'a yuhbasu bainas sama'i wal ard la yus'adu hatta tusolliya 'alan nabiyika. Ingkang artosipun sak temene donga niku dipun keker dipun tahan ing antarane langit lan bumi. Lan donga niku ora bakal diunggahne sehingga tiyang kala wau purun maos selawat. Mergi saking niku para hadirin, sakderenge donga, sakderenge napa mawon kedah maos selawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Ingkang nomor 3 inggih punika bakale dipun tampi sekabehane perkawis. Keranten Gus Kausar nate ngendikan sitok-sitoke amal lek niku dilampahi kanthi langgeng mbok bilih niku selawat Gusti Allah bakalipun nampi kelawan mesti tanpa wonten penolakan. Keranten wonten makalah ad-dimu shalla 'alan nabiyil Muhammad faqabbuluha hatman bi ghairi taraddudi. Nomor sekawan inggih punika bakale dipun paringi syafaat kelak ing yaumul kiamat. Keranten Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikan datang kitab Riyadhus Shalihin, ahaqqun nasi bi syafaatil yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Ahaqqun nasi bi syafaatil yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Tiyang ingkang berhak nampi syafaat datengku dateng Kanjeng Nabi inggih punika tiyang-tiyang ingkang purun maos selawat. Monggo maca selawat shallu ala Nabi Muhammad. Hadirin rahimana wa iyyakumullah. Saking keterangan Allah wau wonten 3 poin penting ingkang kedah awake dhewe kula panjenengan sami nglampahi. Inggih punika selawat punika merupakan perintah saka Allahu Ta'ala. Ingkang nomor kalih selawat niku bukti tresnane para umat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Ingkang nomor 3 sinten-sinten ingkang purun maos selawat bakal dipun paringi syafaat. Saderenge kula tutup monggo sareng-sareng maos selawat sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten atur kaula, mbok bilih wonten kelintan-kelintunipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Wallahul muwafiq illa ahwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.